kok kene pentian canom-nom kuwi. Sik, aku Lah kembang ning kene wae. lek kon dhewe kono. Yes. Yosi. Apa to? Kene. Nyapa jane? Ya wes. Tak karo awakmu jan. Mas Mary rada kalem mawon nggih. Siap. Nah, nduk iki kan Kalau nggih. ben ra kesel nemen-nemen ngesake iki jadwale padet. Padet Mas. Mas. Kulo ya jadwal kula bulan iki full Mas. Tanggapan? Tanggalnya full. Full tanggapan? Ya tanggalnya tok full aku peraya. Ya tanggal 1 nganti tanggal 30 itu full. Nah, itu ada tanggapan. Lah nek mencolote ra. Ya, nganggo slendro apa pelak, Nak? Gak tau slendro apa? Slendro apa pelak, Nak? Ayo sing penak wae. Heeh, sing penak wae. Oh, pelok. Pelok ya, Nak. Oke. Pelak nggih. Nggih. Wah, jan. Yuk. Bocah lek bocah ki nek ngerti tarian citanduwinan, cikampek, cibubur ki ngerti. Multi talenta apa-apa iso jajal. Suarane apik, narine yo becek. Suarane jos ya to. Kurang apa jajal kaya Kecilik ikan pinter ta iki. Ya cuantik bocahe bodine ya jos arepe piye jajal. Lah bocah nesu. Nek kesel to. Ya, Mbak Yosi. Beci. Piye? Suaramu nek melengking ngene koyo supporter Jerman. Iki latihan aku sesuk arepe di supporter lah. Oh. Bajing loncat sana iya hati lebat narusan hati yang gana bajing loncat sana hati lebat narusan hati yang gana ku tak sangka luas pisan tak awak kos karena kesel ngatus tapi tak emot sakit
Tuh, ayo. Ndang joget ta? Iya. Barang bawain aku wis ngene.